Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kandang saya lur. Kandang saya saiki wis praisi lur, gak ngarit ya pakan ya. Saiki ku wis musime kate udan lur, praisi kan ngarit.One ae ngarit. Dadi peternak iku ya wis gampang-gampang susah yo. Ono sing ngarani enak, ono sing gak enak, tapi bagiku ya wis enak itu tak lakon itu. Ternak paling gak suwe ngarit sak jam semari ya. Iso ae wong sing ngomong, wah dadi burung wedhus ngene lan ngene, wis gak karep lur. Wong awak dhewe ternak pecinta ya peternak. Colai lur, sak gurunge like, comment, subscribe. Kopi itu bisik lur ya. Iki singgaran mantap lur. Suarane mari ngombe kopi lur wis. Peternak iku yo ono sing ngarani enak. Enak pas wae dodol lur ya. Wae dodol. Yo enak nyekel duwe wae dodol. Karek pas wae ngarit, pemane wae udan wis. Soro sing nglakoni. Delok sing enak wae dodol. Sorong wis sak jam wis dijarno kan. Ya wis bonus soron iki. Cuma bagiku tak gecelengan. Ya alhamdulillah regane wedhus itu tetep stabil. Aku iki ndelok nang gone videone kancaku situ iku ya regane wedhus kan ono terdaftar sak ngene regane iki ngene. Ya alhamdulillah sport bae nang kene taruh nang kono iki padha. Regane ku yo stabil kabeh. Tapi wedhus paling gede mentok nek nang kene sing biasa iku Jawa Randu paling gak yo 3-7 iki wis paling apik regane. Kabeh ndelok barang ono rupa ya iki. Nggo ndelok barang yang ini dirikan jam ini gak cocok. Ngomong ngomong wis tak ilmu sampai matek ngene jarno. Wis ilmu sampai matek sampai mana sampai mati wis kamilen dini kok. Jarno. Wis muga-muga sehat kabeh ternak ya. Dan dadi akeh. Sedang kecelengan lho. Menika baru yo gawe nyekolano anak ya sampai dukur sekolah. Wis dodol wedhus lur. Gawe wingi ngene iki ya ben. Koyo bayar sekolah ono duwe ya wedhuse didol. Ki bayar sekolah. Wis ki bayar sekolah, ki bayar nang gone pusat iku jarine degengan pusat. Degengan pusat BRI degengan itu. Degengane wae nyaur ben bulan pisan. Ya sih iku yang diandalno ya. Lah iso yo sak wulan pisan iku panen wedhus tapi yo butuh wedhus akeh lho wedoke. Dadi anak itu dolane dodol. Tapi nek kandang saya kandang cilik lho. Paling mentok isine 10. Lah 10 lek wedok tok manak loro lek wis ketok lho, manak loro-loro itu ya. Wis kari ngepingno. Tapi ini tak dol-dol. Tak dol. Target itu lho. Aku dhisik kan ngomong karo kancaku. Pokok aku target duwe wedhus wedok tok 10 iku beda lanang ya. Iku nyai tak beli situ. Pokok di 10. 10 mesti kan mana lah. Iku tak beli. Wis kepingin game arek-arek game mangan kok ya. Tapi sak gurunge iku cok lali. Like, comment, subscribe. Cek padha sukses ya. Ya sing komen tak dongakno sukses terus pemane sing telu like, comment, subscribe. Wah lancar ternake sehat sak keluargane rezekine lancar padha mlaku lho. Ini ngomong terus ngombe kopi tok kan esi ngombe sumber. Wis pokoknya semangat terus kanggo para peternak seluruh Indonesia Nusantara ya. Ojo lali like, comment, subscribe ya. Cek podo
Ya wis, padha sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kandang saya dulu.